Yo apik garapanku. Wis yo, adil. Adil bathukmu kon penak kene kok diimbu rasane. Wis Jam. Ayo, saiki badan terakhir senarane sikil iki wulu tok gak dilakban, lakbanan cangkem. Tuh dilake dolinane Maicon biyen, Dek. Kangen aku. Ya apa kabare arek iki? Suwe gak nyambangi. Ati nyambangi iki gak duwe sangu. Iki lek candak saiki kabeh ya koyo gak mari. Kongonya ndak mentok barang nang Bosandoko iki. Tapi bapak sih terus nongkok sore apa meneh ya kenek. Nyana di mentok dhisik cek nang mari, nang oleh duit. Mol. Kon kate nandi mol, lang pegaweane gurung mari ngono nak. Engko sore wis, Mak. Tak candai maneh lah iki nang Bosandoko dikongkon nyandak di mentok dhisik. Cek nang mari nang oleh duit. Lho alah, ya wis nak lek ngono. Lah kok moro dikongkon ngali makani mentok barang iku lho. Lah sing ndek Tegale iku kayune iku mari tak gurung. Ndek Tegal wis dioper wong Mak kayune. Lah penggaweane ndek Tegal wis dicandak arek-arek. Aku dikongkon ngewangi Rahul. Polai Rahul kendu. Tangine awan. Padahal ya ora tau ngarit areku. Aduh, lah wong jenenge arek enom le, Mul. Lek arek ngono iku arep duwike tok nak, penggawean kate diangkani kabeh. Lah lek kono aja tiru iku, kon sida gak badhok mbokne nak. Lah iya, Mak. Ya wis aku tak budal wis selak awan. Aduh, iya wis Mul. Oh, tak rijikane dhewe wis resaken anakku. Awak wis seger-seger mari adus ngene. Loh, kok seneng temen aku. Anak malis regep. Oh, apa anak itu? Muga-muga ndak waras ae. Limur ngono cek senenge aku. Lega aku lek ngene iki. Wes bapak ojo ngandol. Ya ojo ngandol. Aku ojo tayang. Ayo. Cek nek aku perang ngono mare nang ojo yang. Mang ojo ya. Kon lek ngandol aku tak tapuk karo serok iki lho, Mun. Milih hotel apa serok, Moyang aku rek milih iku ciumen ae. Kon wis ayo menjero ae tak gecel ae kon. Timbangane kate ngamuk. Ayo. Lah kok tambah kate digecel-geceli iku lho. Bapak wis aku culno. Engko lek sampean gepuki wong lek sampean dihukum aku rabi ajeng lho. Oh, tambah kate rabi ajeng. Aduh. Bapak wis aku tidak merle namun. Ayo sayang lho, ya. Iki kok dawa urusane lek sampean gepuki wong. Bapak masih dawa. Kon kok mbelani Marlena tok sih, Anteke ta kon niku. Lah wong mbokku dikono iki lho. Iso kon tutup-tutupi. Culno yen tak gepuane Marlena. Astagfirullahaladzim. Ngene lho sayang. Hati boleh panas, pikiran harus tetap dingin. Betul? Aduh, kenteng iki rek, metu wae. Lek kon gak gelem iku bat tapi aja ngandoli. Lho. Apa sih mon? Mon. Wis ta layang, kono nang omahe Marlena tak urusane. Ngono lho.
Aku iki gak lega mon nek katalan ngebuki Marlena dhewe iku. Kret-kret temenan aku ngene iki. Wis ta lah sayang, Marlena tak urusane, tak gejeke nek musuh aku. Wis sampean aja melo-melo. Engko nek pipine sampean leket ya apa? Iya mana? Tapi temenan lo ya mun, awas kon kei ampun. Iki gawon gepuk ono tabek ono. Lah apa iki? Langitmu aku teng goreng tempe ta ya apa? Wis cukup gebangi tadi Marlena tadi. Pisan ngono tes ngono. No ya mbek iki ta cek loro. Aduh wis iki lho cukup iki lho. Wis cepetan nang budalo. Iya ya. Awas kon gak le hasil yo. Tapi kok bengi aja lali jatah. Aduh wis akeh budalo. Cepetan. Nggih. Di pada kere lah cikrai. Yo, ketuan. Nanti saya dicandai hul. Ya akad amul lagi. Tapi nang bos andoko nang kon mindai mentok sik. Waduh, ya wis seru lek akeh. Maksude iku sing didhisikno. Sing didhisikno ya sing dorong Cak Mul. Ya wis seru lek sing dorong. Maksudku sing dicandhaki iku sing didhisikno. Iki lho Cak Mul, engkos iki lho Cak Mul. Sing rene koyo Riko iki lho. Aku tak nutupno sing resik-resik. Oh, ya kon iku sing koyo engkos. Wis sing iki dipindah ndi? Sik takon maneh. Ngene lho, Mul. Engko iki pindah rene. Lah kon kok ngelamak sih, Hul? Bapak wong Mul bongkel ae. Oh, tempeling kene kon yo. Gelut ta wis? Leh, tambah ngajak gelut. Iso-iso gak penggawean mari iki. Ayo Cak Mul penggawean cindang mari. Ya salahmu ngelamak. Guyon, Mul. Sik Mul maneh. Ayo wis. Duh, lek ngono saya udah bicara. Aduh piyo. Apa rek? Lawang-lawang kate dobol kok disruduki abane. Oh ya opo sih? Duh ya opo ya? Lah mosok tak kepuki Marlena. Umat tak cendho. Lek keliru aku balekno dhuwit sak menut kae ta. Tuh. Kate alasan opo maneh aku mesti.
opo iki? Oh ya opo iki rek? Iki rek langsung mulai, sangakno gak kebuki Marlena kuwi. Wah, tak den di awak iki. Kate mlayu iki. Iki kok dijujukan. Oh iya. Ya opo iki rek? Jan apesku lek saiki. Ya opo iki? Gak jam. Lah kon tak was-wasno sedina iki mang kok cerangopan ae. Mulai ndek Tegal kono sampe ngalirine iku lho. Wis cerangopan opo kon niku? Aduh, koyo rekoro dhewe sih Kang Medun. Lah aku mambengi ndelok horek kau. Delok Icace lho. Mari ngono delok Aisyah. Asi maca pramugari, capiling ini. Rok sak mene dari iki. Waduh, asik kelek itu. Oh. Delok karnaval kok mambengi. Aku mulai sore mambengi jam, gah berbeken kuping rasane. Waduh, berarti kok gak rur kemambengi. Horek arek Magersari ya, Be. Arek Krisik iku. Riswanta Be Linggarjaya iku lho. Jadi ketopel ku nek kaduk iki. Kena horek e. Waduh, Rika iki. Nah kok anjok-anjok Riswanta iku lho. Riswanda mbek Linggarjati jam sing penak iku jare arek barang. Wah, ya penak hasil bumi ta, Cak. Gawanane Cak Nur Hasim ambek sapa ngono lho, Jere. Pokoknya tim elit. Oh iya, Pe. Marcis kadon. Waduh, Pak bengi ku asi jokete kok ana perlu-perlu lho. Sing dadi Mas Bot, ana ngarep pokoke. Asli kena anu kowe iki. Waduh, jare jokete asli digerek-gerek orang aku. Aku rubung-rubung ngono. Waduh. Waduh, sadar aku dari iki. Rugi tadi gak delok iki. Wah. Lah kok iso anjok-anjok Mas Bot iku lho, lah keteke ngepruk cengelmu ta ya apa? Lek sing ana ngarep iku jenenge maskot jam. Oh iya, maskot. Waduh ana maneh kadon, Argapati iku lho. Waduh suarane jane sing gebleger. Koyo kate semaput kok kono ngarep. Sing disponsori golongane Dik, tunggone Dik kaos Riko iku lho. Golongane Parit iku iwat barang iku karo Riko iki. Ketigala jabat Riko gak delok iki. Lah lek golongane Parit ambek Iwan iku ya masang videotrone bose ta jam. Lha iki kaos anyar lho iki gambare deloken. Wow. Api yo lon. Gambare arek, gambare tole lho. Sangar yo. Aduh, gak percaya aku ndelok isi gambare. Wah. Oh, lagi lambene tipis ora padha ngono, lha iku koyo sumur ngono lambene. Karuan lambe koyo ngene timbange tompel ombone koyo ngono. Masih tampil dipedhaki ilang lelek lambe yo. Sumur nyoro. Oh, wis cocok guyon ambek iki ngono. Kon ngiyup ndek kono lho panas. Yo Cak panas, Cak. Suwene rek, gimun mengko. Hei Mon, ya apa? Wis lemah Marlena. Waduh, wis tak ingat kene antok lho yang. Aduh saiki aku njuk mangane sik ambek wedang kopi ya gelas. Aku tak jelasno. Wis ora kate mangan-manganan Mon, aku lek durung ro batange Marlena ditutupno sik. Aduh, wis tenang ae. Temenan ta? Aduh, temenan ti. Temenan lu genahe mari kon kapakno Marlena kon tandangi ya apa? Astagfirullahaladzim, sing sabar Dik, sing akeh sebute. Ojo titik muring-muring, gak ilok nang rezeki gak seret. Aduh, kate ceramah barang mun. Kayak tau tuh ngaji kok lho kon niku. Wong mondok ae ora tau kok ceramah. Lho, bener ti aku gak tau mondok. Tapi lek ana pengajian mesti tak rungokno ti. Tak gawe. Dadi wong ucap ono apike Dik. Dadi wong sing sabar ta Dik. Wis ora kathek-kaken sabar-sabaran mun. Genahe lek Marlena mongkon gebuki kon modeli apa Saiki nandi wonge? Oh ya sembarang Dik. Tak kandel goci ning ngene barang. Ya tak sogok teko mburi. Sing genah. Oh temenan.
Isuk kaya pesawat barang ini, Pak. Saiki. Wah, iko jero iko. Sakjane ya dibuang nisan ta papiku sayang. Yo, jadi saiki jatahku sih. Jatah opo? Man. Aduh, Yo sik ndelok bathange Marlena kepiro bathange Marlena aku. wis gak usah. Lah iko wis kan sampeyan itu lho nyowone. Lah iya tak mastekno dhisik aku, Mun. Wis ae dulangan aku sik. Temenan lho yo. Iya. Aku iki opo Cak Mul ya? Lah iya apa ul? Penggaweanku lu wakil ya Cak Mul. Wis candak toko situ. Sing dhisik nang kandang sik apa nang alas sik yang. Wis ayo nang Tegal dhisik ae. Kon suwe gak ngewangi nek Tegal. Lek ndek kandang ku ae wis teko Tegal. Sik ta Cak Mul. Lek aku nang Tegal dhisik Cak Mul. Iso-iso ndek kandang medhak Cak Mul. Lah kuli sing liyane nandi ono Hul? Lah mosok gak gelem nyandak. Lah kuli sapa Cak Mul? Wong ndek kandang kuwi yo jagakno aku tok. Lah wae bos Andoko Hul kok ngono nambahi kuli. Kon niku cek penak. Wah, yo mo Cak Mul. Sida kepotong dah bayaranku. Lah iku apa? Serakahe didhisikno. Babas aku tak nang kandang Cak Mul. Iku lek kate nang Tegal, nang Tegal dhewe. Lek gak gelem ya mulya. Ya ora mulih Hul. Kabae aku tak nang Tegal dhewe, tak nyusul arek. Lah aku lek mulih lah gak bayaran ah. Ngono lah beres ya Cak Mul. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isik prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku andum tresna tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita waya wengi nganti gagat rina jam piro saiki rek wetengku kok wis krasa luwih ngene anjene mang aku ya gak atang dhisik nyelakno njuk kayu iki lho cek gak serak dijupuk wong sing perine ya ngono lek kadung teko macul lek mek ngarit ya ngarit-ngarit tok mau nyangking kayu gak kaop wong tuane iki sik gak penak awak iku lho kok gak ngerti temen kok donge prei kerja ya kloyongan tok ambek sing jenenge Gimun niku oh kok jan setel anakku dhewe karo mantu iku jan delok sing open
Tambah sing jenenge Ajeng iku tangi turu ya wis mari ngewangi tandang gawe dijak njukuk kayu ya mo malah linglung ngono kaya wong stres. Duh alah. Mamula sing paling bener iki aku melok misti ae leke babat ta masih kereng tapi sembodo. Oh, mbok wis. Wah, pokok aku sik kelar ae babak ngono. Karep-karepe. Caul. Opo yer? Cek caul, dilu caul. Sampeyan ro ceper caul. Lah wong ate penggawean kon takoni ceper. Ya ora ero ta aku. Jane ruwo caul, aku lek goleki ceper cek ne penak. Kon iya opo sih yer? Wong gak ero wong nero. Lu nggo kene lho men. Mos, aku ate penggawean. Penggaweanku sik akeh. Wis caul. Saiki aja penggawean sik wis. Aku nemu susune manuk. Ayo dipenek wis. Aku gak iso penekno yo. Wis, moyer aku penggawean aku. Rugi lah susune wis situk. Lho caul. Susune ono 3. Manuk cendet. Manuk cendet yer. Ndek ndi yer? Dek kene ngarepe mecak bisri lho caul. Ono akeh. Ayo dijogok wis saiki. Timbang selak muar. Yo lek ngono ayo yer. Heeh, selak muar. Lho, Mbak. Apa? Arek-arek mang macul ndek endi, Mbok? Lah dapurmu kok iso takon aku sih? Lah rumah samu iki aku mandore ta? Yo enggak mbok lah tak goleki arek-arek gak ono, urung ketemu. Lah barik ini kon kok ya nyelingar ae. Goleki kok anjok-anjok kene. Lah iko arek ning dhuwur telur iko. Abot mbok tak gawakno ah. Ora butuh. Lah riko sik entas waras ngono mbok. Kene wis tak congkrokno mulih dhisik ora apa-apa. Kupingmu ku dengkek ta ya apa? Aku iki sik kelar. Kon karuan ngaliyo kono lho wis. Waduh mbok, sampean iki lho sik lemes. Kene wis tak gawakno mulih. Lah kon iku kero ta ya apa ngaku kelar ngene kok lemes. Lah rumah samu aku iki wis remek ngono ta? Lho. Yo ah. Lho kandhani ya. Sampean iki lho sik lemes, tak gawakno mulih. Aduh. Wis kok nyisi. Lemesku gara-gara nyawang dapuranmu iku lho, aku malah roboh kaya ngene iki. Wis ta mbok, sampean iki lho sik lemes, sik durung kuat. Wis kono aja ngotot kon karo ninggiro, aku kelar sian. Wis cono. Sampean iki lho sik lemes. Ya aku konku gerang ya ora tanggung jawab nang tanggung jawabmu. Ayo tak terno ayo. Wis aja tulno, kon kita sablek lek niru lho. Rumah samu aku iki wis remek ta ya apa? Nyene ketekon gawakno mulih. Tak gawakno wis, Mbok. Kon iki genahe kene diomongi ambek lambe apa ora nyingkira? Aduh iku lho abot, Mbok. Wis ero aku iki labot wong iki ngono kayu, anggapmu piring ta sing tak suwun iki. Nyingkira aja ngentut aku kan. Aduh, Mbok rek. Wong abot iki lho kok becik temen. Digawakno gak gelem. Barek kok iso aku petuk batang urip mang jan getun aku golek kayu ndek kene iku. Ngono apik-apik nang aku saking kate njuk balen karo anakku kok kiri ora sudi blas.
Kalau kau punya sayap, kan ku bawa kau terbang ke bulan. Aku cemburu bila orang lain memandang wajahmu. Ku buat pagar besi yang mengelilingi dirimu, agar tak ada seorang pun yang bisa memandang wajahmu. Mbok. Mbok. Omina. Mbok. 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 Mbok perjeng. Mbok. Kok sowong sih, Mbok? Mbok. Lho, Jeng. Kon diceluki kok meneng ae ku lho, Jeng. Mulkisin, mulkisin, prima donna di hatiku. La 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 la. Tambah manyalen. Jeng. Oh, megel mati temen arek mang rek. Jeng. Ajeng. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kok sih pancet tambah joget-joget tambah gak kena mulkisin apaan iku lho. La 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 Jeng. la la mulkisin. La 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 mulkisin ho. Kok sih, Mbak? Barena ta lajeng, Jeng. Lah wong aku yang nyeluki mulai mangan jok-jok pawon gak kon reken. Lapo sih kon barek kon ngene-ngene mulkisin barang iku. Ya ora apa-apa sih, Mbak. Tapi setahun melok Bater TV ya gak rotak aku iso-iso. Aduh, sepurane rek sakene rek adikku rek. Wis Jeng akeh Jeng. Mbok nandi kok. Sik ta lah, aja golek mbok wis. Lha apa? Kenai hubunganku mbek Cak Mul iki lho ya apa sidoan. Sik malmul maneh. Mben ae tak anokno mbok nandi. Ah kita Mbak. Aku selak gak sabar iki lho Mbak. Wis aja ngurusi mbok nang Tegal. Yo, oke Mbak. Aduh, tambah jembrek kabeh aku, Jeng. Iya ya men tak anokno mul. Aku iki sik penting mbok nandi akeh gawat iki. Loh, Ah kita Mbak selakno. Pentingan aku mbek Cak Mul wis ta. aduh iya iki luwih penting. Aduh, kita wis. Ayo Tambah saiki. kaya arek cilik ngene Ayo rek. Mbak. Iya cedek-cedek apa-apa lho, Jeng, Jeng lho. Mbok iku ndek Tegal lek kate nyusul. Iya sik aku penting. Kok engko tak anokno mulai kok akeh mbok nandi. Kena Mbok. Paling semaput ndek Tegalan kono paling. Loh, ngomong apa balenono lambemu tak kampleng genteng iki kan mari iki. Guyon Mbak, sepurane Mbak. Ngono ae ngamuk-ngamuk Mbak. Lah kate gak ngamuk ya apa lah wong aku iki rene penting-penting budrek-budrek. Dadi kon mbayeki kok arek cilik. Ayo kene lho karo tak kandhani kon. Nani apa sih? Wis tala penting. Ayo. Kok Kang Peri pisan kandhanono, cepetan. Ono apa sih? Aduh, sakjane aku iki ya sik ayu iki lho. Kate rabi maneh iki nglangkahi mul iki ya gak penak aku iki. Aduh angin cepaki. Assalam kerong. Poci bulet. Assalam de Rama ben ebu Du gendeng Atretan sadeje Aduh ale Cepaki Salam kerong Poci bulet Salam dek
saben ebu tu gendeng tretan sadejen Nabi sallu alaihi sholawatu wali alaihi Nabi sallu alaihi sholawatu wahi alaihi wayanalul barokah uluman sholla alaihi. Oh cantik ya aku. Mosok kena duda-duda seneng aku sire. Lah wong aku ya ayune kaya ngene iki lho. Oh dina iki atiku seneng. Atiku padang. Ndelok anak ya wis ngono sumringar kaya wingi-wingi. Duh jan kok tepak temen atiku dina iki. Alhamdulillah. Awak ya awet enom. Ya sik mrusu aku iki. Weh, kamu itu gak sekolah tak kok ikut ke sini segala. Libur panjang aku saiki jak jam. Soale mari kenaikan kelas. Wis Jam. Kon kate ndoprok tok ngono Jam. Ya isik telekang medun lah mosok mulai teko isor kono mang terus mrene ngono. Ya ngaso ta. Mereka kamu sekolah segala itu mau jadi apa sih Per kamu itu? Dadi apa-apa iku apa jare besok jak jam. Sing penting sekolah iku wajib. Ngapain sekolah tinggi-tinggi Per? Banyak anak sekolah SMA sampai kuliah, tapi ujung-ujungnya jadi pengangguran. Yo ngene iki lho omongane wong sing gak sekolah. Sekolah iku jak jam. Gak gawe golek kerja, tapi golek ilmu. Minimal iku jak jam digawe golek pacar. Loh, lah niatmu sudah buruk loh Per. Ya mending kamu tidak usah sekolah ta, kamu itu. Kon niku kate mblajari arek ora gena Jam. Sekolah wale. Ambek sekolah no jamat iku. Jamat iku ora tau mangan bangku di sekolahan. Lah gitu Riko aku iki rayap ta mangan bangku bareng. Lah gitu aku iki nonol ta, terus ta aku iki. Riko. Kamu don, Rio ta Rio. Sinjo sih. Tekan tadi. Oh, wis. Mamula wegahku nyambut gawe kon yang ngene iki lho Jam. Wah, balik ngejak ndoprok ae. Kenapa no? Saiki ngono yuk ngasu. Yo. Ayo badek-badekan. Ngono, totoan ta. Lah opo kate totoan Jam? Duit-duit gak gablek ngene kok. Ya ora usah totoan ta Riko iku. Ya mek iki ta. Riko iki. Oh, ya ayo, masuk iku. Aku melok ya, Cak. Malah opo kon iki cilik gak usah wis. Ya wis. Kon kawan bagan nglakban ngene lho, Bu. Nah, Oh tadi wasi. oke, mulai temenan lho Jam. Oke, Per. Awak lho iki. Beres wis. Nya. Kan goleki sapa, Din? Goleki nyonya lho kene, Mbak. Oh, Mbak ah. Mbak mang rene, Din. Lah kon kok iso gak bareng sih dungaren? Kawanan aku, Mbak. Pedaku apa macet? Lah kak kon delok ndek omahe dhisik ta Din iki, Mang. Aku mah wis teko kono, Mbak. Nek wong sepi, lawange yo kunci. Paling ya mampir-mampir Din lek Mbak ae. Wong biasae mulai lu gak langsung mulai wongi. Lah yo, kira-kira mampir nanti, Mbak yo. Soale mangko tak deloke ndeme wong-wong iki biasa ditagih gak ora kabeh. Ya mbok Din. Takon-takon aku lah, aku takon sapa katene. Duh, yo apa iki? Tak preyane, Mbak yo, tak tur kene. Lah kon yo gendeng Adin. Lah wong ndek kene iki ana aku tok. Ya dadi fitnah tangko. Duh, lah fitnah apa sih, Mbak? Wong aku iki lho gak seneng nang wong wedok. Oh iya sih ya Din. Tapi mulia wis Din. Timbange kok dadi perkara mulia wis. Duh, yo wis. Tak mulai sih, Mbak yo. Yo.
Yo apik garapanku. Wis yo, adil. Adil bathukmu kon penak kene kok diimbu rasane. Wis Jam. Ayo, saiki badan terakhir senarane sikil iki wulu tok gak dilakban, lakbanan cangkem. Oke. Apa padane? Siap-siap ya Jam. Pekungkung ana nek jerone slompring jenenge kewan. Wah, biar ta jawabane, ya ceper ta jawabane. Ceper. Salah iki Cak Jam. Loh. Kesuwen iki Cak, lakbane wis yo. Betul. Apa nih jawabane Cak? Lakbanan wis cangkeme ku. Kok iso ceper iku lho. Pekungkung ana nek jerone slompring iku jenenge kodhok. Kung kembang. Kung kembang. Ngono. Wis, meneng. Gumpet kok. Ayo, saiki apa badanmu Jam? Ayo. Ayo Jam saiki nang badai. Oh iya. Wawalan. Salah. Ora. Wis Cak Jam. Sopo iku rek dibuntel rek. Waduh maling rek iku. Maling rek iki. Lho, duduk maling iki. Wah, kon tapi pernah pisan Duduk pi. Kami pipi. Maling geden rek iki rek. Video. Oke guys, iki ana dua pemuda diduga maling. Tak dugi guys. Ayo. Dah, kate kliru pranku dhewe. Nah, iki guys, loro iki guys. Loh. Loh guys, sing iki koyo Tini Winky. Wah, sing iki koyo Dipsy guys. Wah, maling guys. Maling. Maling kon. Maling. Apa iku, Mon? Mon, apa iki, Mon? Maling iki mul. Yo ayo go nang Pak RT wis. Waduh, cocok. Ayo sithik dhewe, Mon. Wadi. Anu. Ayo, Mon. Maling iki.